flektumipun kekaran santosa artane meh teko jegara karuto katage tan katon Pradyabala ana ing Indraprasta. Hei, kowe hantu bumi. Wonten dawuh sinuwun. Kowe lintring maya. Wonten ing balenge dawuh. Bocah temenggung. Wonten dawuh, wonten dawuh. Kowe pragalba. Wonten dawuh. Kowe sapa kuwi ta? Marai ora diabsen. Hei, buta gedhe sing turu e. Kok ya digawa ngono. Ngene iki kan aku jadi capek. Aku luwe tokne buta gedhe. Wonten dawuh sinuwun. Ya kabeh wae. Iki watone ana ing Ngendraprasta ning alas Wonomarta iki ana pawongan kang rusak paraning alas. Ayo para wadyabala kabeh. Diprepeke karepe pawongan kuwi mau piye? Nggih terwaca dawuh Pandhawa. Kedah kados pundi? Syukur yen kena dielingke. Wondene ora. Ayo. Kudu gawe pepati. Nggih ngestakaken dawuh pareng bidal bincang menapa? Bidaling di. Wong wis ning alas kok budalan. Ora ngerti sanggit iki. Ayo diprepeki. Kaya apa? Sadra kang ngrusak tataning alas.